Sang soyo dalu raras abjur lintang kumodap tis tis sunyo tengah wengi lumrang gandaning pus pita om karnyaning kudya Dwi Jawa rombrengeng lir swaraning matu manungsung sa rinde kembang ana
apa kuwi kembangi waru sing tak ujo puji ayo do bersatu margo yen bersatu negarane maju piye de piye ya ngono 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 ku wi. Dhumateng makaten sendon patet songo ingkang sampun dipun aturaken kadang-kadang marti laras bugi adik-adik waranggono trayu anak-anakku tenan nak waranggono niki kok ya niki mengke nggih sak iso kula nggih sabto catur doku sumo puspa lulut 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 welas mring ta Bagong pandoyo tu merap mering ranu ingka sang saya gong mi langun titisipun dawa gending paricoto Kong, ngeten iku jane semayan riyen, kersane mboten mak bedunduk teng klutik. Nulat tolaku Oh
kambing wong tanah Jawi. Jadi sabar, patung raga susu sampai jember-jember, mari nilam melukum. Oe, yo. Tutuk noko di cawel gue. Kok kulino? Kalau anu gigi, gelo. Diaturi kok ya. Kon jenengan jangan lenggah mboten napa-napa. Sing penting kan wis nyawer. Nggih. Mungkin nek kesel kula ken lenggah. Loro suling kumandang swarane abang-abang jingga tiwas kondang ora sida. Paring kudu eling kalih panjenenganipun Kung Suwadi. Nyatane wis peparing ping pira kuwi mau. Nggih, matur suwun nggih Mbah Kung. Ke kutra solo pancen rame, iya iyo. Yo. Mumpar mampir, nopo estu nopo boten mampir. Pinesu tula tuli kepenak kunine pupus gedang rojo dasar bagus tur prasojo. Dekane kandil puyuh, bejane sing lagi wayuh, nanging ojo kisru. Gato apa pilih tapi gak ngesu-ngesu ya mepet-mepet ya natias ngesa matur sembah nuwun dumateng panjenenganipun Kung Suwadi sampun ngaturaken sinom.
Wilujeng dalu Bapa Samaila. Nggih, wilujeng dalu Bapa Hamsi. Dalem pundi, Pak? Kula saking Putat Kendung. Putat Kendung. Nggih. Iki kula sik cedhak Kembrangol niku tanggane digaluh niku. Nggih. Pangapunten saestu kula makarya wonten wilayah mriki nembe sepisan. Oh, ngaten nggih. Mila kula sekawit sampun matur, kula dereng pono kali para tamu setunggal boko setunggal asmane sinten daleme bundi sekawit kula tebih saking Kendung nggih nembe sepisan menika nggih niku dipanggih Pak Lani kok ken maju ngaten napa niki nggih nggih saged nyenyuwun sawu dumateng undang tamu Bapak Waria sekalian Ibu badhe nderek nyuwun lagu sak sagedipun sementing mungkin nak lalu jadi guyu ya Pak boten enten enten kok kleru kok diguyu duduke wong jedhan jenenge dudu wong seni langgaman Pak nggih diparke nggih diparke Pak nggih nggih langgam ngimpi oh bawa ngimpi dipalarke lho kok nak lali dicaut ya sosok ning wong wis lali nyambro ing awang-awang angelangut bebasan tanpa tapi rabasing mega mendong mibarengi dari jagat ngulandero barang unggai gunung katungkol ngumbar kakasan sato mati kowo Tripit lembane mrakasi be ono neng jangono gandas luas wirakane anglamami sedat cingsat basus ngatipu sono ono ning jangono dasarayu masih kenyotanku jiwa nada kati aduh masam sapot madu lurasan to tak gandeng ma lagu muyu katan bunga penyokang pindap sari ono ning jangono kuciwane kabeh mau among ipi ayo
di keke ono. Badhe nyuwun napa nika? Pripun? Kembang napa nika? Nggih, nggih, nggih. Monggo. Kembang napa nika? Mboten. Mendung petang arep udan, upus apa pada jajuk ketan. Sumilai kukus Bromo, ambarangi tumurun yang tresno. Kumungkan sang enteni tumetesing tre
tresno kang sejati. Wedi yen kelangan kowe, ayo enggal kala krama wae. Kembang arum Purbalingga rina wengi mung katone mata. Kembang arum Purbalingga tak sirami banyune asmara. Sayur kentang sambal bawang lalap kobis apa ra kelingan. Bukaan lawange tresno lima sayur kembang Probolinggo. Cek ini, monggo Mbah Sadin. Ayo, Mbah Suwat di bawah dulu. Oke, cerai Euri. Oh, kata. Thank you.
Maturun Pak MC nggih. Matur sembah nuwun. Nggih. Sampun kepareng aturaken tigang lelagon. Monggo Mas Adin nyaket mriki malih no. Lah kok terus kancane sapa? Oh aku ngono ora apal piantun mriki. Monggo. Sesideman monggo. Nggih. Niko kan bawane dandang kula to. Nggih nggih nggih. Wiwitane dalam dari pas wiwitane andere sang peke priyo sowan menyang kutha gedhe bandara terus kayu yon selendang kuning kaosake uki swara kurang permana ning wasesha ngukro marang bendoro tiasulestyo pijer ngincangake alis terus terus no sasi monggo tak kalih langkame luwe becik patenan nang timbang perpisahan langkiyang sulestya nare semut kono marang kula karo
timbang pepisahan aduh kok anak dan tak rewangi samputon aku tak kecil.
Nggih, Pak Tik. Matur suwun wekdalipun. Tapi ampun kersa kondur. Mangke nek jenengan kondur rencang kula sinten? Nika kadang kula Samahila nika. Samahila, monggo Bapak Samahila. Ah, ngoten lho. Nggih, nek sing dereng diatur kene niku kathah wong lho nika. Sok-sok kuwi anggere teko tengah lali. Oh. Ngoten niku lho. Nggih. Tapi nggih, kersane sanese monggo. Monggo mbok bilih kadang kaneman sanese ngersake lelagon monggo. Sakit ngersake napa nyaket mriki monggo Kang Mas. Sedayanipun kadang-kadang kaneman monggo. Niki urip gayeng lan regengipun. Delem. Oh, sumbangse. Nggih. Monggo sumbangse. Jane nek dawuh niku terus jumeneng. Cerita tak mriki terus ngastomik monggo. Ayo nggih lho. Nggih to Pak Tik ya. Kedahipun ngaten kedahipun monggo. Tapi ini biasanya ngaten Pak Tik. Nek pun. Nek kula ngaten kula lho. Nggih. Nek mboten adat terus mboten gending niku nggih. Niku seret. Nggih mboten napa-napa nek jenengane mbok ping 10 apal. Monggo Mas ngersake napa Mas e? Monggo sumbang se di ladeni yen. Kelok. Napa? Napa? Lon? Oh, Dawet Ayu grojokan. Nggih niki diladeni sing edak-edak ae. Mengke Mbah ya jenengan sumbah sedik sumbang saya mengke. Pangapunten nggih grojokan grojokan dereng digarap. Ya, pergi. Grojokan Banyuwangi to niku? Nggih. Masa Mbak Galuh dereng? Mesti ini iso Mbak Galuh wiwa. Nggih, saged. Saged Pak Tik nek Mbak Galuh saged soalnya Mbak Galuh. Nggih. Senajan yuswa dereng kathah. Nggih, niku nderek Mardi Larah nek mboten kleru niku. Mas Sekar, niki dipun garap Bojonegoro lho. Nggih. Nggih dipun garap Bojonegoro. Lah nggih mengke grojokane 1000 koplo Bojonegoro. Nggih to, Mbak. Grojokan Banyuwangi to niki. Nggih, grojokan Banyuwangi. Nggih niku digarap dangdut mawon nggih. Oh nggih, mawon. Nggih. Monggo. Dawet Ayu sih. Dawet Ayu grojokan Banyuwangi. Nggih. Langsung buka tipung ya Mas rasa angel-angel. Pripun? Garap jaranan. Garap jaranan. Nggih. Oh nggih. Nggih. Sak Dawet Ayune pung. Sak garape jaranan pung. Pung. Hey!
Grojokan Banyuwangi Mbak Balu monggo. Yeah.